Sauntara iku masih diprotes tukang jagal karo bakul daging, Guminte Surabaya pancet ngetek mindah omah belehan kewan utawa RPH Pegirian nang Tambak Oso Wilangon. Wali Kota Surabaya negesno rencana iku wis ana ket taun 2016. Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi negesno, omah belehan kewan utawa RPH Pegirian pancet ape dipindah nang Tambak Oso Wilangon. Bab iku wis ana nang rencanane Guminte Surabaya ket taun 2016. Kudune pindah-pindahan iku mlaku taun 2019, tapi polahe ana pandemi Covid-19, rencana iku mundur. Lah pindah-pindahan utawa relokasi iku dibeber tahun iki kira-kira wulan Maret utawa sakmarine riyaya Idul Fitri. Jare Eri Cahyadi, relokasi iku bagiane pengembangan tata kutha Surabaya, khususnya panggon wisata religi Sunan Ampel. Rencanane gedung RPH Pegirian ape didadekno parkiran ambek galeri UMKM. Eri njaluk sepuro, polahe relokasi iku gak kudu dilakoni. Dhek yo semoyo ngupayakno nambahi fasilitas nang gedung RPH sing anyar nang Tambak Oso Wilangon. Kaya diruwi, rencana Guminte Surabaya njaluk RPH Pegirian nang Tambak Oso Wilangon nyumet protes teko tukang jagal karo bakul daging sapi. Wong-wong iku sempet demo nang Balai Kutha Surabaya ambek DPRD Kutha Surabaya nolak karepe Guminte Surabaya iku. Selvi Wang, JTV.